ranipun teka wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat Kakang Kanika Putra menika saking dayanipun menapa dah nyuwun pangapunten restunipun gumun raos sing manah kula dene Paduka Adi Prayogi Bathara Guru dangu dhateng perkawis gara-gara ingkang mantuk wonten ing Kayiwangan mugi andadosna ing ngawuningan menika mboten dipun sababaken saking lemah sangar kayu aing miwah pandhita tapa menika babar pisan boten namung wonten satunggiling brahmana anyar katon ing mapan wonten ing pertapan Kembang Sore nami Begawan Sabdawala ingkang gegeraken jagat satemah kathah para nalendra para senopati para kawula ingkang samya sumuyut nungkul marang pangripun Begawan Sabdawala manjing dados cantrik tuwin abdinipun Sang Pinandhita mekaten Kakang inggih nyadang estinipun Sabdawala menika dumados saking derajating ngaceplik nanging nyatanipun ingkang kawawah mboyong kanugrahan inggih menika wujuding wayu katentreman menika inggih namung Sabdawala namung nuwun sewu pakartinipun Sabdawala ing mekaten menika kala wau tumrap kula sampun sami kemawon anandhingi dhateng panguwasaning kadewatan jernyatanipun sinten kemawon ingkang badhek madheg brahmana kedah nyuwuni dipalilah kaliwan pun Manikmaya nah nyatanipun Sabdawala mboten nyuwuni dipalilah dhateng kula ing mekaten kula wenang lepataken dhateng adegipun Begawan Sabdawala ing Kembang Sore Kakang Rada miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesami mbal wacana katrenjo sawanipun Sang Hyang Pikulun Bathara Kala Semawon Sang Hyang Pandya Betari Durga Karya Kagyat nggih Sang Pramesti Bathara Guru wau